lamar pamoring suksma pedhot kandel hawane adem sepi mampring ing pinggiring kali Gangga parandene ana putri kang wis lalu ing yuswa kang tapak yoga brata ing kono hanenggih ibunira para Pandhawa Dewi Kunti Talibrata wiwit gagar wigara lampah duta minangka cundhakaning para putra Pandhawa mring Astina saya nggantes penggalihe nalika napakake suku ing kraton Ngastina nglirik ngiwa nengen datan manggihaken katresnane nenggih ingkang putra pambarep Sang Basukarna nalika jengkar saking Ngastina Sang Dewi Prita datan kempal kaliyan para putra Pandhawa parandene yoga brata aning pinggiring kali Gangga nalongso mring Hyang Manon sesuci diri anyiksa raga kinarya panebusing dosa nalika mbuwang bayi ingkang datan luput ucap guragapan sangayu dupi mulat pewayangan ingkang sinorot dening srengenge cetha ngegla mutiaraning rasa nenggih Sang Basukarna
Kula nuwun sewu. Kula ingkang sowan wonten ing ngarsa paduka. Anakku Pambayun Karna kaya kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Dene anakku sowan ana pengarepanipun ibu. Aku njaluk ngapura cah bagus. Wiwit kowe isih jabang bayi nganti dewasa, aku ora ngluwentah karo kowe Karna. Nuwun sewu, Ibu. Nadyan paduka mboten paring katrangan, kula sampun miterang kanthi gamblang dumateng Kanjeng Rama Adirata lan Kanjeng Ibu Nada bab sejarahipun Karna. Sampun cetha pratela bilih paduka Dewi Kunti ingkang dados lantaran kula linairaken wonten ing alam Padang. Paduka tetela jimat kamulyan kula, paduka sesembahan kula Kanjeng Ibu. Nempet tampet anakku nggir Karna pancen bener kepara nyata kowe anakku lanang kowe mutiaraning uripku cah bagus. Inggih Ibu, mila anggen kula sowan wonten ngarsa paduka yektosipun walih-walih menapa. Kula namung badhe nyuwun pangestu ingkang putra badhe netepi jiwaning senopati. Kula badhe tetandhingan kalian ingkang putra Yayi Arjuna, Ibu. Basukarna, mestine sliramu wis ngerti lamun to Janaka kuwi adimu lanang. Ya kene Basukarna bakal mentala nyikara marang sedulurmu enom. Ibu, ing madyaning palagan Baratayuda antawisipun kula lan Yayi Janaka menika satriya. Satriya ingkang anggadhahi jejiban ngrungkepi jiwaning senopati. Kejawi saking menika tiyang sak jagat sampun kebrebeken kalian kaprawiranipun Yayi Arjuna. Kula kinten kridanipun Yayi Janaka. Kridanipun Yayi Janaka badhe sembada nugel gulu kula Ibu Karna. Surem Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon denya ilang memanise anakku Karna ingkang jeneng ibu bakal remuk rempu batine yen weruh anak-anake padha pasulayan. Ujo anakku, aku wae sing mati Karna. Ibu, menawi limrahipun ibu pirsa putranipun Pancabakah mesti remuk batosipun. Nanging menawi paduka benten Ibu, paduka menika mutiaraning para putri ingkang boten badhe sulap mirsani dumateng eden-edening kadonyan. Ibu, anggen kula sowan wonten ing mriki kula namung badhe nyuwun sih katresnaning ibu ingkang tulus. Gandeng wiwit bayi abang ngantos dewasa kula dereng nate pikantuk panggluwentahing sang ibu sejati. Mila dinten menika mugi wonten sih wilasa paduka anyuntak sih katresnan dumateng ingkang putra Ibu. Basukarna
udan tangis banjir luh. Mangkono Dewi Kunthi sigra angrangkul ingkang putra kinekep-kekep. Sang Basukarna nadyan satriya santosa parandene angguguk kaya bayi tinilar kesah ibune ning pasar. Mangkono sang ibu sigra angluker makutanira ingkang putra. Mustaka giya den rebahaken ing pepangkone. Dewi Kunthi angidung asih sarwi angisik-isik palarapanira ingkang putra Basukarna sarta angelus rikmanira sang pekik. Hayem tentrem ing pepangkon. Sanadyan amung sagebyaran Sang Basukarna wis angler nggenira sare. Ucap kacarita kaya mangkono. Dupi kapiyarsa swaraning jago kluruk hamelung-melung kaya hameling pring Sang Senopati ngangkedah jumangkah gagah netepi dumateng Darma. Jenggirat Sang Basukarna brabat sigra manjing payudan Tegal Kurusetra. Sampun gagat rahina. Daya-daya ingkang putra nyuwun pamit. Sewu dosa kalepatan kula mugi paduka kepareng-paring pangapunten Ibu. Karno anakku. Kowe menyang endi Sang Bagas? Mantuku tenan wele munggah ana bak ing rata Masteka Senopati. Prabu Ndarawati abot jangkah kula menawi kedah tetandhingan kalian Kakang Prabu Ngawangga. Sebab apa tek ngono Arjuna? Kakang Basukarna menika kadang kula sepuh ingkang kedahipun kula pundi-pundi. Boten mentala menawi kula kedah tetandhingan kalian Kakang Prabu Ngawangga.
Pramila saking menika kula nyuwun pangapunten. Janaka boten saged nglampahi Koko Prabu. Yayi Arjuna, kala mangsane hukum kuwi ora jejeg. Kala mangsane hukum kuwi ora bisa jejeg merga menungsa ingkang kajibah netepake pengadilan rasane isih kebondo dening rasaning rasa tresna. Yen karo wong liya kowe tega midana, nanging yen karo sedulur tuwa siadi ora mentala. Njur besok kapan timbuling adil lan bebener yen patrape Yayi Janaka mban cindhe mban siladan kaya mangkene. Koko Prabu, menawi sak lebeting payudan Kakang Karna ngantos pejah kados pundi, tartamtu Kanjeng Ibu Kunti ajur mumur penggalihipun. Pedahipun menapa Pandhawa ngayahi Bratayuda menawi namung badhe nyengsarakaken penggalihipun Kanjeng Ibu. Arjuna, urip iku lugune mung netepi dharma kautaman. Dene menungsa kok kadunungan rasa seneng lan sedih merga uripe menungsa isih kegubel dening pangarep-arep lan pepinginan. Tembung sepi ing pamrih rame ing gawe iku yektine menungsa mung diutus nindakake kewajiban tanpa ngarep-arep apa-apa. Dene asile mengko kepiye pasrahna marang purbane Hyang Agung. Arjuna, sliramu ngono dudu wong saudon saurupan, nanging dina iki siadi jinejer dadi satriya pirantine jagat supaya mbrasta angkaraning bumi. Mula siadi aja mangro tinggal sawangen. Sawangen kae Kakang Mungawangga wis siaga angantu-antu tekane siadi minangka kembange Kurusetra. Tindakno Janaka.
Sikropala kang tuminga acampuh samya medali lir tatit wilating koto dahyang gong manguncang niti bencang sangaji mijo Latinyo ngadali wuwus Trusta Surawilaga kaya buta singa wragil ing sembah pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kaka Prabu Ngawangga kadangipun Kakang Yayi Arjuna biyu-biyu Nadyanto tan wurunga dadi dredah munggah panca bakah parandene isih genep tata kramamu semono anggenmu ngurmati lan ngaji-aji karo wong gerang ndak tampa pangestuku tampanana Permadi nun inggih Gurawala anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula ndak jaluk kanthi banget siadi aja mringkus kaya wong pepinjungan mangkono ngadeka sing jejeg tetep ana jiwa senopati. Nadyan kaya ngapa lan kepiye ora mung lamake menungsa, ning para dewa kepengin nekseni yen perlu sawangen tumenga ing akasa. Para widodari nawurake kembang lumprang Banjaran Sari kepengin nekseni dumadining kembang Kurusetra peperangane Arjuna kelawan Basukarna. Mula aja nganti gawe isin, aja nganti gawe kuciwa. Ngadeka sing jejeg sapa sing jengkelang kuandane Yayi. Wajah
Jaga pusakaku brodol jaringamu. Oh. Oh. Ah. Hey. Oh. Oh. Ah. Oh. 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 Ah. Oh. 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 Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Wah. Oh. Latmara Sang Arjuna Esmunira kama nungsan sawangnya gendreh memanis liringe dikamantian kok mundur Janaka Koko Prabu kula kewirangan menawi Kakang Awangga nglepasaken jemparing sewu ingkang dipuner menika jantung kula utawi jangga kula mboten dados menapa nanging babar pisan kula mboten duga mono rambut kula ingkang mapan wonten ing ajeng menika kenging wujudipun jemparing satemah brodol sak tekem. Rambutmu sing ngarep brodol merga kena jemparing. Nggih. Lah piye digundul pisan apa piye? Sampeyan ngomong syukur njeplak ora. Jenenge satriya iso digundul sirahe lho ora. Ngoten niku kaya pantes nenggih satriya ing Madukara nenggih Ndara Janaka gundul. Ora apa-apa ning lak suarane apik. Apike lek ora iso omong ora. Kowe isih bejo lho Janaka, tujune sing kena kok rikmamu dudu janggamu. Nggih. Tegesipun Ratu Ngawangga menika semunipun badhe mirang-mirangaken dumateng kula.
Kira-kira yen kowe nglepaske jemparing pisan ning penerjangga ngono iso apa ora? Mergo aku iso ngrasake ripalungguhan iki batinmu ki lagi sumyur, batinmu lagi kuwur, sak matine si Abimanyu mbiyen kowe iki yen jemparing ki akeh mlesete. Jajal. Aku pengen ngerti kira-kira Petruk ndawuh. Goleka bubajaran, Truk. Bubajaran napa? Kuwi lho, rambute jaran mbuh sing tok goleki nggen pernah nggen sirah utawa nggen geger utawa nggen buntut. Sak ler wae. Rokok to. Bubajaran kok sak ler ngono. Oh nggih, tak kira rokok ora. Lah biasane sak ler niku rokok kok ya nggih. Gong aja. Ora ngerti bubajaran le. Ora ngerti ku amplop Truk. Patut babar pisan. Nah iki enek jaran mati iki. Lho, iki mati apa turu iki ora? Mati kuwi mati. Niki enten sak ler niki. Janaka. Gage nyoba dhisik. Petruk men mentang bubajaran kira-kira kuwi iso ngepasake apa ora? Ayo, Truk. Nggih. Ayo, Truk. Pentangan bubat jarane. Rambut jaran lho. Nggih. Nggih, semanten iki. Keduren. Oke, menten. Iya, mudhun sithik kas. Menten. Nah, wis Janaka, nggih riyen iki pas mata kula ya. Aja sok ngarapati kula ora. Sampeyan dadi apa maratuwane Petruk getun njen pasti meleng kula ora. Ketok Janaka. Inggih ketinggal. Sing ketok apa? Matane Petruk. Oh ya ta, kuwi wong loro iki kerja sama ora. Aku gak carane ngono kuwi ora. Pun to, aku percaya kali Ndara Janaka. Kose to, pentangan neh. Pentangan bubate. Lah niki. Aja ning mburi lho, ora ketara kok kene. Jempare munggah Janaka. Kena, Truk. Gengeng pancen kula paske kok. Jane meh meleset wau. Kula dunke sithik ben pas. Wong ngoten niku kudu kerja sama. Sing manah karo sing dipanah kudu kerja sama. Lek kurang pas dipaske ngoten niku. Ora guneman karo dapurmu. Isih permono Janaka. Aja nggunakake jemparing pirang-pirang ning nggunakno jemparing pepetingan. Kiai Pasopati ning kudu sepisan dadi, kena ya pisan kuwi, ora kena ya pisan kuwi. Ewadine kang dadi lesan ora ana liya kejaba janggane kadang sepuh ngawonggo. Mekaten Koko Prabu. Iya. Inggih mboten langkung sendika ngestukaken dawuh nanging menawi estu mangke jemparing kula lepasaken gek bener wonten ing jangganipun Ratu Ngawangga. Menawi Ratu Ngawangga ngantos pejah kados pundi. Sing jenenge satriya ki kudu wani mati sakjroning payudan. Sing mati ora apa-apa. Lek nganti mboke nesu piye? Mboke sapa? Mboke Kakang Karna. Lah ya, mboke Karna ki sapa? Ya genah padha karo mbokku. Niku Karna, Janaka iki sami, mboke siji, Petruk barang ya anake ngoten. Dewi Kunti niku anak-anak Karna, Janaka kalian kula pun sadibehi Petruk. Ora caturan karo kowe. Kowe iki wong gagas karo wong tuwa, iki perang gedhe lho. Tak kira yen Bibi Kunti Talibrata bisa nampa kanyatan iki. Malah yen ngerti anake mringkus batine kaya ngene,
panjenengane ya melu keronta-ronta melu kuwirangan mergo ora netepi jiwa satriya. Seneng atimu, bungah batinmu, kowe lega, kowe iso ngedu anake wong. Oh. Seneng atimu, bungah batinmu, iso ngedu anake wong. Saniki mang penggale mang gagas ibu ngendi sing ora hancur lebur batine ngerti anake lanang loro padha panca bakal padha yuda wonten niku. Kula kemawon dudu sapa-sapa ora mentala nyawang kahanan kaya ngono kuwi. Niki mangke yen Janaka sing mati mboke ya nangis, yen Karna sing mati mboke ya nangis. Sampeyan niku lho mentalane nglakoni kaya ngoten niku. Janjane sampeyan Bratayuda rampung karo gelek apa to? Aja-aja men Pandhawa ya mati, Kurawa mati, banjur negara Ngamarta, negara Ngastina mangpek dhewe mang lungguhi dhewe men sampeyan dadi ratu yang mukti wibawa, duwe negara telu ya Pindurawati, Ngamarta karo negari Ngastina. Napa ngoten karo jenengan? Endi cak omong kok minggat. Mula kowe lek jagongane aja karo merem. Melek. Entek-entekane ngobrol tinggal lunga ora roh. Acan mesake lakone kaya ngene ya, Truk. Jenenge lakon adile mung dilakoni kaya sawang wae dadine iki kok kepiye? Ha iya to, Kang. Manut kalih Batahe Bratayuda ingkang Raka Ndarawati Sri Bathara Kresna manglepaske niku jemparing napa niku Pasopati kangge Petro nadyan kaya ngapa lan kepiye aku duwe rasa pangrasa aku ora mentala araku ora tegel yen nganti iki mengko penerjanggane Kakang Awangga mboten mentala ora mentala yen manah madhep mrika mboten mentala mangkali mungkur. Madhep mriki. Ngene. Nah, cilubah. Ambemu ora ngono kuwi. Lah gur mateni wong ora mentala. Teng Bratayuda sampeyan aja nganti tida-tida sing baku brasta marang angkaraning bawana.
Pura ya Karna. Wiwit bayi abang kowe tak buang ning Kali Gangga. Merga kanggo njaga kawibawane negara Mandura. Aku ketemu kelawan kowe wis dewasa. Bisa nglelo-lelo kowe wae wis arep pamit mati. Mati wae. Kudu adimu dhewe sing budhalake. Aku mung bisa ndedonga nyuwun marang kurbane kawasa. Muga-muga kowe tetep dadi kusuma bangsa. Mulya wibawa dipangku karo pangeranmu ana ing nirwana. Karna nembang tengara mundur sawadyan nyonedya kondur saya dalwara sabyor kang lintang kumedhep Desti sonya tengah wengi lumprang gandaning puspita karang iwaning putyanira Sang Dwija wara mbrengeng lir swaraning madu brangta manung sungsarining kembang ana tangis layung
banyarengi gumantine mangsa dewasaning wanci wis manjing Madyaratri. Dedep-dedem perbawaning dalu tan ana jalma kang lumaku. Ingkang kadulu amung lintang luku kang mawa Prabawa Sumunu sumeblak ing langit biru ora mokal dadi panuntun kiblating wektu. Kawuryan Sasadara wis siniwaka aglar kang taranggana wis sumewa mesem ratuning dalu kawis tingal pinastika. Cinandra panyayah kenya remaja kang wis ndungkap jagating asmara. Mabukuh kang lintang wuluh sinambung gemak tarung banyak angkrem kadimesem jaga jaka belek meremelek jaka tuwa mencara ngemu Prabawa. Angger kancang amblah kiblat nenggih lintang Bima Sekti katon Birawa kadya Sang Bima kang lagya hanuwak tutu ing naga. Ing wanci dalu ora kaya repat Panakawan ingkang sami anyadang sarta anyadong pengasih ing Hyang Agung sarwi angrengga endahing putri saking Surakarta.